Manaryo wonten dawu mboten kinten babar pisan dene dinten sak mangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina paman Mlai Paduka ngertos menika Jawata pawisipun sinten adhengger nyuwun pangapunten menika Iwang Pikulo Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina berkencang waru doyong pak pong buk bolong kali jodoh sama singgawi Duryudana lah kok kebangetan timen kita ku karo dewa kok ora apa lagi piye tongger ngetok kenek kita ku sewijining kita yang ora nate manembah nyuwun mapunten pulun mboten kok mboten napal namung kula kesupen wis apal ora apal karo pelali ki padha wae kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ulun tampa karya bombong tias ulun pengestu ulun taman nono ya kula lho pun dinggo jimat daya nono ing kasantosan pukulun bekti kula kunjuk sanggone ya ulun tampa pengestu ulun taman nono kula pun dinggo jimat paripin daya nono ing kasantosan pukulun sembah bekti kula kunjuk bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pengestu ulun taman nono ya kula lho pun dinggo jimat daya nono ing kasantosan kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya begawan durna ulun tampa pengestu ulun taman nono kula pun dinggo jimat paripin daya nono ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jeneng ngendika lenggah pukulun wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina pukulun wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel kosek aja nganti kita banjur paring dawuh ing kaya mangkono maca kelawan batin ulun sayekti apa kita ngendikake mau luput liripun kados pundi prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen to iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi perang nyantosi ning Pandhawa lan Kurawa ing padha rebut negara Ngastina Pandhawa njaluk bali ning Ngastina kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh yen to Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata tegese tata samapta ing gati sawijining diri aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun ngoten pukulun ya wis aja kita duwe rasa was lan sumelang aja kita duwe rasa miris nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tuwaju kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun matur sembah nuwun Dene Paduka pulun sampun paring keterangan babakan Bratayuda mriku mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun ya pancen kaya mengkono lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa sayektine mbok ya ana ya mung kuwi ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawijining diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh ger kulup kurupati ing Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhuharining sun Werkudara matur sembah nuwun tanpa pepindhan tumuntun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun wis ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi mula ya kulup sortiti ngati-ati duga-duga digawa sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakno nggone padha bawa rasa Andrawina jroning dhatel negara Ngastina ulun kondur makayangan jongger muga-muga pokang dari dawuh ulun iki dadi
mbok bundhele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mriki ngestaken dawuh kula. Gumulung mangung sireng soto Kurawa kambaung gesru katite merut layut sagung proratu pun boten wonten crana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni dan wurungo pendowo lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Iwang Bukulu Naruto sampun paring dawuh menawi wonten tondo-tondo duto pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katondo wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning menungso. Dewa ora iso mbatin karo atine Duryudana rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggih. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Bodhono kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun kados dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae isa. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumoso kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Lah ming padha isa muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore isa ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja watun bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing watun iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa ngger jagat dewa Bathara wawan. Sing kula karepke duwe iku duwe partikel duwe penemu kaya ngoten iku sing kula karepke ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan
ning ora dipenemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racak itu kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula matuk nek dinten iki disi perang wonten negara Ngamarta, disi perang teng Rendra Prasta. Mumpung serayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun poyok dening para kawula. Kula rasah gagas perkara-kara dicacat karo jagat, dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semono singar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten, wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teko duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gawrawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe meksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Duro. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pinis sepuh? Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin, Dur. Lahir batin dhe, batin sampeyan ing kampung bebeda kula to. Niku wae ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe ego penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mung suwe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh. Madeg Senopati. Madeg Senopati Teter. Nggih. Pun boten wonten. Non, pun boten wonten. Sampeyan beri mbiyen seneng saba mereka. Wah, banyak. Hobi. Ha nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Dipati kula piyambak sing ajeng nggepok perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning nika mboten mung kandhek wonten ing pangucap luka babar dadi pakarti. Lho, mesti ning ngono. Pandhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, kula estoke. Pangadaryo, wonten timbalan. Budal luka padha sibuk. Kadang kula soto Kurawa kan ngrampit gegaman gecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para soto Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih nengestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji to. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5.
kelakon we urung aja sok janji. Ketoke bengi iki Pandhawa mati depane. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih, pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi iki depane. Leban klebon. Kaya jenenge we neng sawah kok ya. Oh, ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baikon. Neng, ya mbok isemprotke sampean. Seneng nek sampean mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestu anggen dapat dhumateng anak Prabu Duryudana paring nyuwun pamit madhal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Panjang bocah ora. Prandhek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan nemu dadi Den Mas Brota apa piye? Mboten, Mbah. Engko dadi ngono iku anjur keturon. Nggih. Surtayu, wonten timbalan. Budhanu kang padha sibing sun kundur ngedatun. Nun-nun parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Somo sopeng rasa jati. Om sikra pidalo mampanot wirama
Prabati Ndugomono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sawana negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta ana negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora wah-wah pambegane Yai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, lah dalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa gelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bak dadi pakartining para sata kula bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Lamun kawekasan ya kami sanggeni moyo wis sanggeni moyo Wisnu Pratinto wis sanggeni moyo Wisnu Pratinto gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Naga Gini nggonku bakal metu ing dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku. Kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra pun Antarja ingkang sowan ngabiyantul kersa Paduka Kanjeng Paman.
Kekuatan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Om lho iki kaya Kakang Antarja. Iya Dimas. Lah iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya Kang. Oh Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adiarti ndak menyang endi ae. Ngerti yo. Satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane, tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko sumebar warata. Wis sumebar yen to Brata Yuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku arep sanggen iki janjane arep sowan negara Kamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa. Nek entuk aku arep sanggene arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban arep sanggene kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to sejatine Antarja ya kaya mengkono budhal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bugolan ing Kanjeng Ibu Naga gini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang Negara Kamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda jaya binangun. Wah, lah salah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katelu meneh yo. Padha bareng-bareng mlaku budhal marang Negara Kamarta. Yo Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati yo padha. Ayo Dimas tak tutke yayi kadhangku Wisanggeni Antasena. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ong runanggana magawya gelar kira wang bang ong ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak. Sajaipun anggem wigatos. Wa, menawi dipun marengaken kula badhe nyumriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja, wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Wa Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko masewa kan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngukuh kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngukuh kemenangan, nggir Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Om yen pancen kaya ngono ku pasang yugya katujeng ngene Kanjeng Siwa Surtayu. Lho, lah kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Sinopati. Mangrurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingin bakal dapuk awakku dhewe dadi Sinopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenono Sinopati Ngamarta Raden Antarja. Ora kudu mateni Sinopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon dudak babati gamanmu kowe karo Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbelo parat. Antarja, ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang jajal loro. Wakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama. Siwa Surtayu. Oh,
Lur. Antasena, ha. Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadawene marganing patimu canda cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Kenapa? Antasena? Pak di Durma Gati. Jalan yang maju Antasena. Aku barang Yono. Lombongan. Ayo, kencang Blata Yudha. Gege Mongso, Gelak Wanci. Ngalahke Antasena Antasena, iso ketemu karo Para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antasena karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku dibano. Hoi! Modal. Hop! Modal. Pecah dadamu semplok. Jajan. Kejepe oleh penyakit. Ayo nggawa Wadyabala. Oh, anu. Wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? At modal, modal wedian lha apa? Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal iki. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa dadi no. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebalang tenang. Ayo gage, warisan aku. Woi. Si Jopo Montro mantram sakti diimpake sur iki wis arep ngancik Brata Yudha mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mongso gelak wanci perang Brata Yudha lha kok dadi ming ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba petungan le arep menang piye le arep iso unggul piye mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar kacir ora karo-karuan. Man, kenapa? Lunun sewu. Kula nek matur akeh-akeh sampean mesti maido. Saniki ngeten mawon. Sampean kula tak nyawang jajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kula kali karo Dewarma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Nyepetke Brata Yudha mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Bagi amang apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Brata Yudha Kurawa mesti modar kabeh.
nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa? Pandhawa mung 5, arep mung 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Atuh utawa sampean mang jajal maju nika. Senani mung maido. Sawake loro dipaido. Rasane teng ati kaya diris-iris. Karto marmo, kula kalah hajar nopo sampean. Ya wis nek kalah mule njukuk paitan. Satama nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ono. Ono sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ono. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Ojo dipadakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antel cangkemmu. Lha iki durung ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene ta. Ceking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng lawa. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durung ngganti kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek ki pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulai bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mumpu sesuk durung dak terjadi belang bloto jaja binangun. Nek belang bloto jaja binangun, kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampean tok mawon. Ampun ngejak kulawa, sampean udah dadi intip ning neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung makmu. Jin. Maju ora? Kulongan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong iki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora-ora kami sosolon. Wong cilik kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon. Nek alun ki ra tau alun-alun ra tau kami sosolon. Coba alun-alun. Mungsuhe sapa, Man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusuki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju ora? Maju pantang mundur. Mung suwe sinten, Man? Antasena. Nun. Mandel ora. Ming kaget ora kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang, alon tenang, mungsuhe Antasena, Antarjo, wong loro. Ha ngono ki rak penak to, wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarjo apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sido maju ora? Sido. Nek sido arep ketemu Antarjo apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antasena. Petukno. Terus diantemi bondo tangane kerincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendiko ngesta akan dawa. Mangkat. Inggih, Paman. Sana budal.
rasa senanangan. Alus wae. Nggih, nggondak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi, Jit. Nek jan alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Di wis mari poli kami sosolen. Uwis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit non gelut kok umbah-umbah. Lelemes ki neng kono mau neng kene wis kudu kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Mau susu Ramrata jaya merata imbang-imbang apa-apa apa-apa si traksi yang menunggu ya susuk duwai ciri kasih bener Antasena kenceng kenceng Brata Yuda ini mbak ini ngenteni dada wing didiwon saiki memengkari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa apa nengen? Lho dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesosata Kurawa wani apa karaku sing tak wedeni apamu ayo kowe apa aku sing tekaning pati wah kelakon tinjung Biraloka lho tinjung Biraloka mama mati jeneng aku ya alon-alon ya Pak Dik. Wedan. Kok diwalek iki? Sare. Loro kok kon sare. Lho wis iso sae, Pan. Tetekan rika kula isih alus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo. Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Kula terus Malik. Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi Perang. Antasena tak jiotos dadane niku. Dudut. Apa ta? Dadane Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dadane cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula ngletak. Ujug. Ujug. Ujug.
Ana sing nendang rai kula tembel. Tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedhabikan gobek-gobek rararararuan. Dititi-titi pindone man jebret. Oh. Cecek-cecek canda ana sing buanting teng lemah. Brek. Terus diuncange man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sisih kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus lo gugah jojo, tangi jo, napa jo. Terus lagi to. Edan rano. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Waduh. Wah. Antos sing nang panjang digdaya. Heeh. Wis lho Dit, nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesah sampeyan iku edan kok. Mlebu niku mengko pengen metu kok malah. Ora entuk metu meneh iku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dul nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Delok tatune Surtayune. Wah, wedi kula. Delok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula mboten tatu mawon. Wan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Rondo. Atrimo mundur. Ben nambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin iku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kula oleh arep perang ning Ngamarta piye kok kula wis bubar sarsaran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono ora ya sak karemmu. Oh wis ora gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning ora tau iso kelakon. Kono paten yo grunduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo grunduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Oh niku wis bola-bali wonten niku wong. Rio golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Mas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang berbatang. Bakal gigi mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo pundhen Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke yayi. Yo Kang, tak derekake.
Dewos sing mapan wonten negari Ngawarta miwah lampahing para sata Kurawa ingkang bubar maut Dinarajang Raden Antarja miwah Raden Antasena nanda gandheng nuwus ing mapan wonten ing tlatah Sabrang wonten sanmring negari ing winastan negari Guwa Penatas wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sinebo sangganing para Wadyabala sangganing para Nayaka Senopati ingkang sami andher ngersaning Sang Nata nenggeng dijuluk Sang Prabu Naga Yaksa miwah sangganing para Wadyabala jangkep risat juga nedeng lengah madyaning pendhapi gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Naga Yaksa lamun cinandra nganti kaya diwrada medhat saking wandilan Dewi Sroyo
Kura rupa risedeng nalendro yakso kang malwalyo kengkang gambira marang angise sung metu prapa kura mawali an lesos aprakembo dadi atur balarsa mere jurnaning lawan dwi wiroro tro i Pate Cundhaka Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Naga Yaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana yen to aku ginen sak biantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu wadhe kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundhaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jer nyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Naga Yaksa. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Yo ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Brata Yudha. Toga wonten dawuh milung. Siap juragan. Biye munggo penemumu babakan perkara iki. Wah, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Brata Yudha dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa nggelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka loro. Nuwun sewu, sewijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya, Lung. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Nggepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cireng getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya gek ya. Iya. Piye Pate nek cara kula?
sampun ngantos daraturipun Togog, jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal, Togog menika namung ponokawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya teh inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lung. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina iwa dini mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten nabang birune kahanan lelakon sampeyan mang rasake dhewe. Yo mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling adawu. Tetapno para wadyabala ya budhal marang negara Ngamarta nggih kimangsa gelak wanci gecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa. Tindak kepet-kepet panjen bilung iku ora ngajar wong cethok dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Wah elah kok wonten dawuh kaya lungguh ning anglo ora
mengkene pun coklat rak mateng. Wah, janura. Iki nek ora sampe tegek sing kaya minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakune praktek. Dateng negara Ngamarta kok mumpung tersih panas. Awe kula derekake ya kuwo lajara setan lara. Toking ayam bono merak manguwokin kagakan om om koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ingeng sekawit ingeng rayi nedyang rembak perkawis Broto Yudo Joyo Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung riyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa to wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo. Ngelingi kaning Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwe becik takon ana dhisik. Apa wigatine bule kakangku nggone tekan negara Ngamarta? Sapa ngerti yen to rawuhe bule kakangku menawa dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara boleh kakangku piye aja kaduk ati ajron penampa Kresna kula wonten paring dawuh ora usah mbok dangu pun kakang wis nampa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara Ngamarta tan ana liya kejaba mung Kyai Prabu mugi keparenga kula munjuk atur Koko Prabu kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng namung nyatanipun jebul sak mangke ketingal awonipun para Sata Kurawa ketingal julukipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candalanipun Yai Prabu Duryudana wekasan dinten sak mangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumuyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci. Mula sampun ngantos sak mangke para Pandhawa karepotan kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawijining diri sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta yayi kandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring Sata Kura kambahung kesruka titi merut layut sagung pra ratu sang swatama ing kejot enggalih wonten ing Ngamarta parandring mangke mboten dangu sawanipun para putra Pandhawa Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kagiat sangya para Pandhawa Thank you.
misang geni sowan mongko tanpa timbalan Siwa Ndarawati ya ana apa aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta ya gage matura Siwa sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu Indra Sila geni aku nyuwun mangapura misang geni ora dadi ngopo misang geni ning apa mongko pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku gandeng iki Brata Yuda wis meh tumapak mula aku nyuwun dawuh gandeng wisanggen iki pinanganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para sata Kurawa bareng kalau kadangku tuwa Kakang Antasena wa Wisanggeni Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babakan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa nanging aku ingin bakal meneh wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadiake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paperangan ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa tegese Brata Yuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dewi Wisanggilan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsu ing kudu mbok sirnakake. Mungsa kuwi ngono tak sirnake sapa? Bareng kalon kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal ngiri godho ning lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, padhe aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggilan Antasena wis labuh kan para Pandhawa. Nang yen to kowe ora gelem leksanani kewajibanmu, ateges kowe ya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Wisanggilan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuh wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndarawati. Yang to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatrianmu dewi-dewi sesuk wayaning mangsa kala bakal katondo Wisanggeni njaluk pamit po Madung dawuh. Wah, Prabu Lajeng kawontranipun ingkang putra pun wontor jo kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu mboten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayaning mangsa kala wis nyaketi Bratayuda tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Nur iki ngestaken dawuh. Bali dhisik nur iki ngestaken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking kutha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri Petruk nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula suwan sanes pundhen kula para Pandhawa
syukur bagi sinuwun kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung merentuh saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa upami atur kula menika dipun tampi kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung ponokawan ming tukang ngomong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika nderekke pundhen Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng pundhen kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados perjurit menapa tamtama menapa bintara supados sak mangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Petro nun nganti didodok pepulung nganti kowe ngatese kowe iki derajating batur pono kawan lah kok merentol pamikirmu kok kepengin labu-labet kalian para Pandhawa ning kowe ngerti ora pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro cilik loro gedhe tekaning pati lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu eh mboten ikhlas sebab napa to sinuwun sampun kula ikhlasaken urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu upama kula menika pejah bantu kalian para Pandhawa pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula bantu karo pepundhen kula nggantu ali juragan kula malah kepara tumrap kula wong sing ora wani bantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa ndelik meringkus mergo ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan uripa ora ana gunane mila samula tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sakmboten-botenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping perjurit piye? Niku ora guyon sampean ora. Nun kowe kepengin dadi perjurit, ning kowe tak dadekke pengareping perjurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping perjurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula derek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampean niku mboten guyon ta sinuwun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk ngleleng. Jenderal lele. Le dengkul. Yo pengen dadi jenderal amboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi perjurit ketembak malah mudyan. Eneng apa nula gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Sulatamtaha Nirbaya Nirwikala. Sangke negari nggawa penatas namunipun Prabu Naga Yaksa. Ingkang uwuh-uwuh angge cak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, widak mudhar. Thank you.
tapi ya iki wong lagi Dewi sudo lagi wae rampung dadi pengareping perjurit ana kanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petro ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Truk. Hmm. Tangi. Lho, garing. Heeh. Basa karo kuring. Basa ngapa basa? Jenderal. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wis sudo dadi jenderal pangarping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenangan yang para Pandhawa ana kraman kok micek iki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, ladan. Doro wis apa? Narendra nggawa penatas Prabu Nagayaksa. Mlurup perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih kemangsa nglak wanci Bratayudaya. Endi Pandhawa kokope getihe? Ayo, amuk Surah Merata, Jaya Merata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa? Nagayaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Weh! Ah! Ah! Kantong siap 86. Oh iya basamu rasane dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngopo kesaguhanmu. Siap. Boy, pengareping perjurit Ngamarta, aku jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk, gethuk dengkulmu nocot. Ayo, Petro ning dadi pengareping para perjurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to, kowe sing minggat. Wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo amo.
bejo pamer. Kowe wani kemula sara karo Petruk ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna marga layu aja dundang ponokawan Petruk Barat. Meregah penggaring lurah Petruk Kantong Bolo ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndarawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening pilura Petruk parandening mangke saged kini pataken wani Petruk nyaut gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa parandening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolo temah babar satining wujud bali marang asal mula bukaniro Prabu Nakayaksa sirna margalayu. Nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok men disaut karo buta? Lho, butane piye? Mati. Kula tutuk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula wut ngoten kok. Sandangan kula kok mretheli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ing dadi panjangkamu wis klakon. Nang tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanan lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-ora nek wis tau ngicipi dadi tamtamaning perjurit, tau ngicipi dadi pengareping perjurit, Petruk, ora usah dadak kowe matur. Sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petruk. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Tru. Ratu Gustiku Sirna Margalayu, aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Oyo! Pribun. Ngomong gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung 20 terlampaui. Nggih. Carane mumpung gegeran ayo padha nerabung Dek Pati. Monggo Kakang Duno kula dherekaken. Samadange jagat tumungu-mungu paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya megolan gunung gunung
napa-napa niku iso digayuh. Waton madhep mantep ning ya niku. Kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane meranoto desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti carane perang, gelaring perang lan sak piturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela. Ngene nemu apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh cerita menika wonten maknanipun ingkang sagedipun pendhet gumantung anggenipun ngonceki dhateng cerita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratswa Brasta kaping kula Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih ndara.